kaya ane ku bengi mancing maneh ga. Mancing maneh kaya ane. Lah iki kon tek meneh golek maneh. Lur resik-resik, lur resik-resik iki lho lho. Lah iki nek kok tandurane dadi rambate waloh kepi. Oh itu waloh. Iki waloh, waloh kuning. Alah alah. Tuh. Kluwe lho lho, iki aku nandur dhewe. Meneh wis ora ndadak petak ilang nang nggone sawah, wis duwe dhewe. Mbah iki pirang noh iki lare uwo iki. Oh saiki lagi tas mancep lho, lagi tas urip lho. Agek metingis godhonge iki lho. Iki wingi dikek Mbak Kamti, wingi te lho. Ngene-ngene iki lho lur lho, iki jauh kita buat cok iki gak jleprah mrene ngono lho. Iki iki ganggu, iki iki suket iki iki ngopo? Ah. Tuh. Iki waloe wis mulai kembang lho, nek apa meneh iso uwo lah. Kepinggir kono kae ono kembange wisen. Iki pucuk-pucuk pupus iki kena dilode lur ning saking Bandung iki kok blenger. Lode jan menusane sampe koyo oblok-oblok iki lho kakek lode. Wes salah. Aku iki critane lak katene ngono sing lompong ngono wae. Awan-awan ngene iki yo Mas yo. Dike bukong kok enak sajake bening-bening ngono kuwi wae yo ngoseng ngono wae. Terus engko ambek ngresiki gudang. Gudang apa, Mak? Gudange nggone kulkas iki lho, gudang sembarang dinga. Lah wingi kek apa manggang kek kan isih ana turane. Wis engko digentuk-gentukno wis ora tik masak ora tik blonjo. Sembarang larang. Aku wingi kan mari mancing, ceritane iki lur. Mancing iki oleh wader sak tengu-tengu. Lah sak tengu kene oleh mancing iki mbok senenge glani tak kandani sampean. Aku iki oleh telung dino bae ya Mas yo. Telung ora telung dino, telung bengi. Aku iki mancing iki mari trawe kae to. Mancing nang gone buk kono kae. Mbok mule iki setengah telu. Menisan le apa? Langsung sahur. Dadine iki kita kelompokno ya lumayan ya Mas yo. Kena digawe lauk iki ngono kuwi lho lur. Yo cara-cara rekane mbok-mbok iki cek ora katik blonjo. Mengurangi kos belanja. Yo. Wis lur, saiki ayo melu aku munggah rono kae. Kae iki lompongnya udu sembarang lompong ta men tak kandani. Lompong kobes ora geme-geme. Oh, ora gatel nang ilat iki ra mengkeret ora keroken cocotengku yo. Bismillahirrahmanirrahim. Iki aku kok ora patek setuju men iki men. Sajake godhong telo iki kok menghalangi indahnya lompong kobesku. Wah, wis gak 17 iki aku. Ora 17. Wis tak bacokane wae. Kok pengin telo yo jebol nang tanggul kono kae mbok wae sapa. Andak ngene iki lak ya padang lho matane ketok lompong iki urip ora apa mati apa kepiye apa perkembangane kepiye pangan ulur ta pangan urat lak ya ketok lho kok iya iki jan salah kok sing nandur iki ular lur wis ngene iki langsung ngedon alah cocote ra sembodo pancene bener dulurku kabeh iki banung lambene braokan kaya ngono kok wedi karo ular tenan lur takone mbok cocot iki wis ngamprang-amprang tekan ngendi-ngendi lek kate wis ketok ular wis langsung mak lemes serangan jantung tenan tenan iki tenan wis kira ngapus iki aduh ular kok genuwo iki adek yo lemu tenan ngono kuwi sapa sing makan iku yo an kuwi lho. Tapi aku iki jane ngono nek ora ketok, ora wedi lur. Sing gare nek ketok ngono kuwi yo terus wedi. Cek lur. Wis mbek tola-tole ngene iki iki wis mari takon buat kang men iku wis ora ngurusi ular. Bah, kowe dibuak nang ndi kono. Ngene iki lho lur lho, ngene iki sing tuwek-tuwek ngene iki diguwaki. Iki dicupuk. Ngene iki dienggo apa jenenge? Bontel kayak enak, men. Ngene, men. Oh, dingen ndukur cituk ngono ku. Ya wis dingen. Wong karang rendene wong sik urung lemu dadine ya dingen ngono kuwi kok. Ah, meneh nek wis lemu ya lengenge oke. Pinggir kono kae men. Pinggir kono. Ular mau buat aso kan men? Wis. Yo. Wis aman lur, wis digo ado iku lur. Lemu-lemu e? Heeh. Kok gak gatel iki, Bu? Ora nek ngene iki ora gatel, tapi yo waspada, karang ilat iki nek agek pose iki sensitif ya. Nek sensitif ngene iki kok nek gak nang di
Nganu yo, kok ndak wis kadung mateng, gatelen cocote malah bingung karo kena sedo mangan kikir-kikir wae. Dilongi ngene iki. Wis sakit sasa iku, Bu. Yo wong iki kok melempet ngono lho. Ngene lho. Ngene iki ayo ayo. Lah kowe iki ngopo? Rupamu rembes kok ya urip nang kene, he? Lho. Wis, ngene lho, Rek. Ngene iki lompongku lak yo njuk ketok rupane lho. Kemangi-kemangi iki njuk tenggar. Lah, jan wis iki lemu iki tak jupuke iki. Lho wis do manak iki lho manak enggak? Wis do ngentik-ngentik ngene iki lho senengku iki. Alah, alhamdulillah ya Allah Gusti. Senenge ta lah. Wis. Iki sing elek iki dibuang iki. Lho. Iki dibuang. Wis lur wis. Mengko dienggo buka ngono wae, sakmono iki wae wis cukup ya. Meneh maneh saiki ramban lompong, meneh ramban apa maneh. Wis, ayo. Wis, Lur. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan, Lur. Alah, alah. Kok ngalah-ngalahin munggah hotel bintang 7. Ah, alah, alah. Melebu dapur keraton, AC-ne nyala, rasane maknyes. Ngono ki, Lur. Lah wadahe urung jupuk. Nah wis lur, wis saiki karek tak petik-petik engko. Lah, iki lho iwakku. Iwakku sing le mancing hasil karya Bandung Gomez oleh golek ning kali ya. Iki engko iki mau tak buat dadi resik. Telung dina wis sapangi gedhe iki. Kuanci gedhe dijum gak cek gedhe. Lah iki sing ngersiki nang kulkas isih ana iwak panggangan kok digoreng. Bu menawa ana sing ngarep kok digoreng, jelas e yo gamas iwak panggangan. Engko disambel ae lur, nyambel aku mang wis nggodhog bendoyo. Ana lot apa jenenge gambas nang kene iki kae lho lur, telu wingi kae. Kae mek tak godhog nggo bendoyo Pak B. Saiki kita osenge ya lur ya. Wis ngene wae. Nah, iki ngene iki kena doseng iki men godhonge men. Godhonge ya kena. Iki sak godhonge men, lha mbok kira. Oh, canggih to. Lompong-lompong biasa nek. Ora, iki sak godhonge nek lompongku ben ngene iki lho. Iki arek sik nom-nom ngene iki lho enak men, iki nggo. Iki godhong iki arek dibuntil apa dijarke doseng ngene iki wae apa enggak? Doseng ae aku penasaran doseng. Penasaran ambe godhonge ya. Enak iki ngene iki enggak. Gak pahit, gak asem. Gak gatel ambene kok yo. Barek godhonge lho lucu-lucu ya. Heeh. Sejeng enggak godhonge iki. Iki godhonge iki lembut lho, lembut. Ora kasar, ora njuk sing koyo piye ngono lho. Apik iki godhonge iki. Seneng aku. Aku dilokno Kang Men lur. Apa tumun godhong talas kasar? Tapi maksudku iki ora kok sing kasar koyo godhong jati ngono iki ora lur. Maksud iki demukane iki koyane iki kepiye ngono ku lho. Oh, beda. Kaya spray ngono sing apian nomor 1 ngono lho rek embu karo kacamatane aku. Kaya ngono kuwi lho. Dadi niku koyo aneku lembut ngono ku ditemok iku. Wis lur ngene wae lho. Nanti tugel dal ngene iki. Kok godhonge iki katutno loro apa telu ngono ae meneh kabeh dige buntil. Setuju gak lur? Kaya aniku enak ya enggak ya? Gak gatel nang tangan lho, gak gatel belas ya. Nek biasane ngene iki. Nek biasane ngene iki nang tangan iku rasane wis cilek-cilek ngono iku lho enggak. Nek iki lho gak belas lho. Penasaran lur, tak katutne loro apa telu lur. Iki meneh kabeh dibuntil. Ternyata diremet ngene iki ora sing renyai Mas ya ni Mas. Dadi ora gampang. Coba ya di epok-epok iki mang iki jerone ono isine terus ditali diuntel-untel ngene iki. Iya lur. Enak lur meneh tak kene buntil ngene ya lur ya. Ya. Masuk. Iki tak jajal tak katut nih. Wis lur, wis mari kabeh kita umbane dhisik ya. Iki lur aku tak nguyang-nguyai iwak, iki bumbune tak ulekke.
Aduh. Ya mending ini iki rasane weteng iki puncak-puncake. Puncak-puncake ngelek. Jane aku iki nek ngelek iki jane kira ngelek lur. Ngombene iki lho. Sing rasane kok dehidrasi ngono lho. Rasane iku dehidrasi. Oh. Oh, iki langsung dimarinasi nang iwake lur. Oh, iwake campur ya, sampean oleh apa iku? Baung barang. Lho, iki iwake campur-campur, ana baung, ana wau, ana wader. Lho, ana sepat barang tapi sepate urip lur tak ingoni. Bah. Lho, campur lumayan lho lur, lho ta. Lho, kena dienggo buka. Lho, enak iwak kaliku paling gurih. Aku iki seneng apa eling-eling jaman cilik aku gawene golek nang rowo ngene iki. Ngene iki nggih digoreng garing, kemremes disambel. Alah, enake ratoto iki temenan. Wis lur. Wis wayahe Bandung konser ya. Lho. Bergulat, bergelut, berjotos-jotosan ambek beluk. Tempe iki rasa gede-gede men. Tempe iki gede-gede iki ra enak gatel nang untu. Nah lur iki lompong iki kan isek lompong anyar. Lompong tas nandur durung tau dipanen. Sik ket tak panen saiki. Jare wong-wong lek sik ket nandur nek ket manen iku kudu dialup-alupi dhisik. Engko mundak gatel. Tapi nek wis dipanen ping pisan ping pindho ketiga wis ora kate ngono-ngonoan, langsung dimasak iso ya lur ya. Nah iki tak alup-alupane sik. Wis lur tak entase. Tuh. Nah, iki karek godhonge. Godhonge dilupi lur. Wis lur, wis mari. Wajan sing kekinian ning ireng rupane iku wis mari saiki ganti wajan legend. Lho, digeng goreng iwak. Soale iki ku ngalang-alai teflon. Teflon sing jutaan iki lho, isek gak kalah karo iki temenan. Iki sak slunyur ngono, ora ngara kelet tenanan iki. Lur, tahane wis mateng iki lho, gedene sak umpak-umpak iki lho, delok ta lho. Yang ini jero nih jero wortel petis, kayak lombok, ala enak yo. Kenapa yo? Negara kini kita orang no petis sih yo, yo. Andai kan onong onong aku nggak tahu petis sok temenan. Surabaya mak. Lah iyo. Ayo men, kon gak nang Surabaya ta men? Buat tuku-tuku sentak nang Surabaya kono lo men? Kok gua aku mulai tete petis? Iya, kapan-kapan tak masuk ya tuku petis. Yo cuma ini yo, yo sak durunge yo, yo cek no alasan itu tuku sempak ngono lho. Saiki karek goreng iwak hasil karya Gomez lur, lur. Goreng iwak wader iki rasa dudak-dudak, ndak ledek. Nengke wae. Nah, temenan iwak kali iki ana ciri khase dhewe. Sejen mbek iwak laut-laut ngono kuwi ambune iku. Ya Mas ya. Dan gurine iku tercium dari menyemplungkan iku wis tercium aromanya iku lho. Heran aku Yohan. Wis lur, wadere wis garing lho. Iki sambel wader enak tenan iki lur. Koyokan iku bengi mancing maneh ga? Mancing maneh koyokan iki. Lah iki kon tek meneh golek maneh. Banang iki nek karo mancing karo live, ra ketan mikur ketok untune tok ning guyu ngene ketok untune tok. Nah peteng adine kok ya. Lah sampe TikTok. Lah TikTok. Ya lur. Wis lur, terakhir iki lur. Saiki ganti wak panggangan sing digoreng.
Wes lare iki tak sambing rajangi bumbune oseng lompong, mikur gampang brambang bawang laos digeprek ngono kuwi lombok tomat wis mari yo. Wes lur terakhir karek ngeseng iki lho. Wes lur wes lompong kare nglebok no, seng lompong kata ya apa mana is ngene iki ae lho. Wis buar. Rampung lur wis lur ya, tak enteni bukoe ya. Tak jak buka nang ngene gase bungku. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Selamat berbuka puasa ya dulur. Iki awak dhewe kate buka arep iwak wader. Hasil wader hasil mancing lur. Iki melekan pirang-pirang dino ya panu. Ah iya lur. Melekan pirang-pirang dino. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Aku enggak pira kong. Tambah titik. Okay. Tambah titik jos. Ki aku lur. Tahu, tempe, iwak njaluk iwak wader lho. Kok nek kurang cukup nek kong. Kok ndak aku iki diseneni ngene iki kong kong. Ya iki ta kong. Ya bener yo. Ate iku kong, ate sambel aku. Kate. Yo wis ngene kong. Monggo. Mas Black sapira Mas Black? Sesuai ukuran perutmu seberapa? Tenanan. Oke, njukuk dhewe. Maju rene. Yo tak wae dikrawuk kae yo ora apa-apa. Wong dipangan-pangan dhewe ora menghadap presiden wae kok yo. Bismillahirrahmanirrahim. Aku mangking ono. Urang iki lho. Urang sing kriuk. Urang iki lho, Lur. Iki lompong kubis. Lompong kubis. Wah, wow, mantap. Mantap. Ayo, Lur. Wah, enak tenang iki men. Lompongi. Bismillahirrahmanirrahim. Yes. Sambel lur. Menak tenang iki lur. Monggo bismillahirrahmanirrahim. Enak po. Sambelnya nuampel. Tumis iki lho yo enak yo. Ya apa tumisnya? Enak banget, Lur. Gatel ora? Ora. Aman iki. Cenek lompong kubis. Lompong kubis yo ancen nggo sayur ya, Bandung yo. Enak rekomen banget, Bro. Pokoknya lompong kubis ku enak tenan. Hak godhong-godhonge enak. Gurih Bandung ya, wadah ya. Ayo kok bengi mancing mana Bandung? Ya jelas mancing mana. Wong stoknya wis tak goreng. Mas Black ya, Bu. Lauknya tinggal. Alah. Waduh, saya kuping saya budek. Bandung, nonton saya kerung ngelur. Dikaya. Remus tak kerit ini. Enak kong, tedas ya kong ya. Remus. Ini buat titik panung. Hah, enak ya lor. Aku sampai embo-embo ya. Oh mantap ya. Tapi sambal bawangnya kalah cintek lagi sampai mas angga. Ya sambal ini ya lor. Nah sambal ini gak kaya enak ya.
Pedese nampol. Enak. Yang ini Pak, sambal apa ini? Ini sambal nasi. Ini sambal bawang. Nikmat sekali. Sambalnya diurap ngene lho, Lur. Kae sayure, kae iwake. Oh. Monggo, Lur. Mantap. Aku selenggak-lenggak Lur wis temenan warek lah saking enak mangan wak wader Lur, ya Allah, temenan kembali bernostalgia. Eling cilikanku biyen Lur, temenan aku biyen kucul aku goreng ke wader ngono ku senenge ra jamak mangan tek uwake nyekol-nyekol. Saiki yo tibake masih sampai tuwek. Tak ngalano iwak gede yo. Alhamdulillah rabbil alamin wis rampung Lur, wis warek iki wis ngene wae videone. Banung tak nyuwun pamit iki Kang Mencik nang buka ya Lur ya. Donga dinunga wae tak dongana dulurku nang ndi wenggone. Mugi-mugi sedaya keparingan seger kuwarasan lan teplaine parek rezekine. Amin ya rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.